Gede. Wis. Tapi wes ngono kan, wes kroso iki kan. Wes kroso deg-degan iki. Berarti iki Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Pelik gede waduh ini dia nih selar sakmi ini ya semidak apa-apa dia nih. Ayo tak iso turu nyedot pelik jemus ya pelik setengah kilo ben ora getun. Kerabu besar. Jane cahe pinter agar ngaku kecekel. Kerabu macan mayan. Wis tak kandhani yo ora pelik kok. Wadah Kang Romat di ya. Di wadah orang. Terus. Orang Kang sunduk lah. Saya seret, alhamdulillah.
Sik, Kang. Alhamdulillah. Salah tasku malah. Saiki lapo tak. Lumayan. Alhamdulillah. Yo. Sing gede Mas. Congok iki. Wawasan. Wih, kedoan Ed. Hati-hati lah Ed. Hati-hati Ed. Dari ini, dari. Kedoan aja ndak kono. Tang tau lah. Ini ngotang Ed. Lele laut kedoan. Kok. Hati-hati lah, ini ngotang rak. Kok. Awas lo tanganmu. Opot. Wis. Marem ngono kae. Ngono-ngono lah. Wis. Wah. Sampai ngono. Gede. Wis. Gede. Wah, kok iwak iyo. Ora ngopo, mati. Ketokan ngoten iki. Ketok cilik-cilik. Njano kabeh jajar. Wis. Kedoan loro kerapu pelik, wah macem-macem kayak pelangi. Ceritane ulir sing di kan sing di iki. Apa meneh itu? Weh, kedok aneh. Cilik tapi. Gue lagi per. Apa ya? Perlu lo. Ini keluar tawat di atasnya. Apa? Ungu. Ungu ini.